Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqnas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila. Dzalika dzannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samaa'a ing langit wal arda lan ora gawe iki. Wa malan perkara bena guma kang antarane sama lan aret ora tak gawe batilan ing barang sing ora ana gunane ya abatan tegese barang sing nganggo. Dzalika dzannul ladzina kafaru. Dzalika temongkon-mongkon gawe sing tanpa guna atau nyangka nak penciptaan langit bumi tanpa guna khalquma tegese gawe perkara dikira kang den sebut apa ma iku lali sen ora krana tujuan apa-apa. Iku dzannul ladzina kafaru, iku penyangkaane wong sing kafir. Bin ahli Makkah saking penduduk Makkah. Fawalun mongko kecelakaan ewadin tegese kecelakaan, wakin manane lembah sing neraka. Tentu sing mlebu ning mriku dianggap kecelakaan. Iku lil ladzina kafaru. Iku bagi wong-wong sing kafir minan hari saking neraka. Anak amnat alwan atau gawe ingsun alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh. Ana tak gawe kang musyikina wa dene sing rusak kabeh fil ardi ing dalem bumi. Amnat alwan atau gawe ingsun almuttaqina ing grogro takwa tak gawe kal fujari wa dene sing latif. Ora mungkin wong mukmin kaya wong kafir, wong takwa kaya wong latif. Nazala tumurun nama kola semangsane ngucap sapa kufaru Makkah sapa kafir-kafir Mekah ngucap lil mukminin maring pira wong mukmin. Ngucape ngene. Inna satamne kita nukta bakal jenenge kita fil akhirat ing dalam akhirat mislama ing sekabian ing sepadane perkara mislama ing sepadane perkara tuk tauna kang den tei sira kabeh. Wa amti am di mana hadzatul ingkari kelawan nganggo makna hamzah ingkar. Nyata niku kalimat amnat alul muttaqina kal fujjar utawi dawuh amnat alul ladzina amanu wa amilus sholihat iku turun nazala turun apa iki dawuh amnat alul ladzina amanu sakuse lama qala semangsane ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah lil mukminin amaring para mukmin inna nutafil akhirah. Inna satamne kita nukta den paring kita fil akhirat ing akhirat mislama ing sepadane perkara untuk tauna kang den paringi sira kabeh. Wa amte am di mana hamzatul ingkari lan nggo makna hamzah ingkar. Kita pun anzalnahu ilaika. Kita bunute Quran iku merupakan kitab baru mubtada. Ote dawuh kitab dadi baru mubtada mahdhufin kang dibuat. Ai hada tegese utawi Quran iku kitab rupa kitab. Anzalnahu kang nurono ingsun ing kitab tak turono ilaika maring sira. Sifate kitab mubarakun ingkang den berkahi utawa ingkang memberi berkah lihat dabar supaya gelem angen-angen sapa ngene. Asluhu ta asline lihat dabar ya tetep baru kimat ing rono apa tau tak fitaring dalem. Quran iki tak turono ning kowe ben wong angen-angen ayat iki ing pira-pira ayat Allah. Yang guru tegese angen-angen sapa ngakeh fi ma'ani ha ing pira-pira maknane ayat iki. Bayu dino mongko iman sapa ngakeh. Waliyatadzakkaru ulul albab. Waliyatadzakkaru aswa dadi eling. Manane ya ta'idat tegese nampa mau itu sapa ulul albab pira-pira wong sing duweni akal. Ya aswa buku tegese pira-pira wong kang duweni akal. Pun dite. Wa wahabna lan paring ingsun Dawud maring Nabi Dawud ingsun paring Sulaiman tak kei Nabi Sulaiman ibnu tegese anak Dawud. Mesti Dawud tak kei rezeki berupa anak sing jenenge sinten Sulaiman. Nikmat sak bagus-bagus laku sapa kawula Sulaiman tegese utawi ibu Sulaiman. Binau sak Sulaiman ku awal niku banget dari ning pangeran raja untuk saya banget bali fitasbihin dalam waca tasbih wa dzikri lan dzikir dijamil awqat dalam sakabehane pira-pira. If urido alaihi bil asi sofinati jia. If urido nalikane den pentokno atau den pertontonkan. Jika iku ana dipentokno maknane dipertontonkan, diperlihatkan ali ing atase Sulaiman. Bil asi ing dalam wektu sore. Wa tekang aran alasi ma perkara pada zawali sause ning sire srengenge. Berjuhur cara bahasa Arab jenenge asi. Apa as-sofinatu pira-pira jaran sing apik, ail khalid sejaran.
Utai sofinati jamu sofinatin jamu lafat sofinatin liya ta sofina iku alqaimat. Iku jaran sing ngadeg ala salasen ing atas sikil telu wa iqamatul ukhra. Utawa iqamatul ukhra sertane jumeneng sikil sing liya ala tarafil khafiri ing atase ujunge kelacak teracak. Wa wa tilafat sofinati min sofana yasunu sufuna. Al-jiyatu kang bagus kabeh, te jiyatu jamu jawatin jamu lafat jawat. Bahwa te kang aran al-jiyat jawati wa asabiku iku jaran sing pembalap. Al-makna te maknane ngene, andaha sak temne apike jaran iku ngene, idas tu kifat nalikane dikon mandhek apa jaran sakarat moko mandhek apa jaran. Wa in ruki tetamun den tegarno apa jaran dikon layu sabakot mongko balap apa jaran. Wa kana lan ana apa jaran alfa farasin sewu jaran uridat kang den pentokno alfa farasin ali ing atase Sulaiman. Bacaan salat sawise salat sapa Sulaiman al-Qira ing dhuwur. Ira dadi krana karepe Sulaiman al-jihad ing perang alih ing atase ikla alfa farasin ya adwin marang siji musuh. Fa inda bulughil ardi mongko nalikane sawise nyampekno wong mentokno minha saking alfa farasin tumeka tisami aten ing 900 dak ora dadi sura apa samsu srengenge. Toh walam yakunan khali ora ana sapa Sulaiman salat Sulaiman ala sura ing asar. Mengani fal tamma mongko susah sapa Sulaiman. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Sulaiman inni ahbabtu hubbal khair. Ini sak temne ingsun ahbabtu seneng ingsun. Arad tu tegese ngarep ingsun hubbal khair ing seneng jaran ayu khairi tegese seneng jalan. Tapi ang fikir Rabbi nganti ngelalekno eling ning pengiran ingsun salatil asri tegese lali sampai ora salat asar. Hatta tawarat singgo katutup apa seringe isam sudir senge bil hijabi kelawan hijab kelawan gunung-gunung. Istacarot tegese katutupan apa sames bilakan perkara yahju bukan nuti apa mah ing sames anil absori saking pira-pira pandangan mata. Misale ketutupan biru. Rudduha alayya ruddu balekno sira kabeh ing ikilah alfa farasin alayya ing atas ingsun. Ail khailat tegese balekno ing jaran al ma'rudata kang den pertontonkan farad juga mongko balekno sapa akeh ing khair. Fatofika mongko ngusap sapa Sulaiman masan kelawan ngusap tenan bisa lan pedang maksudnya disembelih disuki kelawan motongi mesti bar disembelih dibagi disuki kelawan motongi sikil-sikile jam usakin wala anak lan motongin dua edat tegese nyembelih alfa farosin utawa utis atami ati farosin sangka 1900. Waktu ala ngetok sapa Sulaiman arjulah ing pira-pira sikil-sikile jaran takoruban kron ge peparing ila Allah taala maring Allah taala. Haitsu sabula sekirane sikil sapa Sulaiman bias bangusi jaran anis salat sanging salat. Kata sabda lan sedekah sapa Sulaiman bilahmiha lan dagine jaran kabeh mau. Sause sedekah nyembelih 1000 jaran utawi 900 jaran. Fa'awadahu wa mongko genteni ing Sulaiman fa'awadahu wa mongko ngenteni ing Sulaiman sapa Allah taala wa taala khairan ing sewu apik minha sing nimbang alfi farasin wa asra alan cepet. Ketika kuda 1000 tadi disembelih dinggo takarrub ila Allah dinggo ngamal Allah ngenteni kendaraan sing luwih apik lan luwih cepet wa ya utawi kendaraan sing khairan minha wa asra ya luwih apik luwih cepet iku arifu iku kendaraan angin. Tajri kang lumaku angin di amrihi kan perintah Sulaiman khair susah atau khair fasya hale kerso kapan wae kerso atau piye wae kerso sapa Nabi Sulaiman begitu. Walakat fatanalan teman-teman nguji ingsun Sulaiman ing Sulaiman italena tegese nguji ingsun ing Sulaiman bisa dimulkihi kelawan bredel kerajaan Sulaiman. Jadi Sulaiman tahu tak uji kerajaan tak cabut. Wadhalika disebabnya mengkono-mengkono salbu mulki. Kenapa kerajaan tak cabut? Iku litazawuji. Karena kawinnya Nabi Sulaiman diuraatin kelawan wong wedok. Hawa kang nyenengi sapa Sulaiman ha ing imro'ah. Wa kana lan ana sapa imro'ah iku tak budu nyembah sapa imro'ah as-sanama ibraholo bidarihi ing dalem omahe Nabi Sulaiman. Min ghairi ilmihi kelawan tanpa pengetahuan Sulaiman. Jadi dari sekian istrinya Sulaiman ada yang nyembah berhala tapi Sulaiman tidak tahu. Wa kana lan ana apa mulku apa kerajaan Sulaiman ku fi khatamihi ing dalem ali-aline Sulaiman. Panaza'u mongko nyopot sapa Sulaiman ing khatam marotan ing siji tempo ing daerah dadi khalain alikane mlebu WC utawa mlebu toilet. Fa wadu lan ngotakno Sulaiman ing khatam
Inta mur'atihin ana ing bojone Sulaiman al-musamma dikan diceluk utawa kang digelari bil Aminah lan jeneng Aminah. Jenenge Aminah sing kena dipercaya ala adati ing atase adate Sulaiman. Baca amung teko ing Aminah sapa jinion sapa jin. Jin wis jin soe makhluk sing membo-membo. Fi surati Sulaiman ing dalam bentuk Sulaiman. Pak Khudam pengarap sobat jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking ikilah. Pak Khudam pengarap sobat jin hu ing khotama Sulaiman. Pak Khudam juga sobat jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking Aminah atau minha sangking imro'ati. Wa alqaina ala kursihi jazatan suman. Wa alqaina lan mibano ingsun ala kursihi ing atase kursi singgasane Sulaiman. Ing sono mikano jasatan ing siji makhluk atau siji penguasa, siji penghuni. Wa ta'al jasatu dari kal jini mengkono-mengkono jin. Wa ta'al jin sohor, jenenge sohor, awiruhu ya utawa liyane sohor. Salah satu go sapa jin ala kursi Sulaiman ing atase singgasanane Sulaiman. Wa akafat lan dadi bersimpuh. Wa akafat lan dadi bersimpuh alaihi ing atase jin sing bertahta iki sapa atairu apa atairu manuk. Wa ghairi halan yani ta'id. Fakhor jamang komutu sapa Sulaiman fi ghairi hayatihi. Ing dalam liyane bentuk asline Sulaiman. Para aku mongko ningali sapa ala kursihi. Para aku mongko ningali sapa Sulaiman ing Sulaiman palsu. Ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Wa qala ucap sapa Sulaiman dinasi mare manusa ana Sulaiman. Ana te ingsun Sulaiman tapi fa ankaru. Mongko ngingkari sapa ngakeh ing Sulaiman summa anak mongko nuli bali sapa Sulaiman eroja tegese bali sapa Sulaiman ila mulkihi maring kerajaane Sulaiman badaya men sause pira-pira dina di anwa sholat kabar arjana tu maka sapa Sulaiman ila khotam maring ali-ali fala bisa mongko nganggo sapa Sulaiman ing khotam wajar sanan nggo sapa Sulaiman ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Mesti ono. Kala dawuh sapa Sulaiman, Rabbi firli wa habli mulkan. Rabbi do pengiran ingsun ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wa hablan kula aturi maringi panjenengan. Limaring ingsun mulkan ing kerajaan layak bagi kang ora bakal ana apa mulku. Ela kuno tegese ora bakal ana apa mulku li ahadin kedua siji mimbati saking sawise ingsun. Ai siwaya tegese ora ana kedue liyane ingsun. Utahe iki dawuh nahu famai yahdihi min ba'dillah. Paman mungkote sapa iku ya iso ngeke petunjuk sapa min badillah saking saliyane Allah siwa Allah. Tegese saliyane Allah. Inna ka satune panjenengan antara panjenengan Al-Wahhab dat sing akeh paringe. Fasakhur namung kono ana ingsun nang pronare Sulaiman ar-riha ing angin. Tajri kang lumaku por di amri lan perintah Sulaiman oleh mlaku roho an halil lemah lembut utawa hale halus layin atan teksi hale halus khaifu asoba sekiranya ngersana sapa Sulaiman aroda teksi ngersana sapa Sulaiman angin berhembus halus sesuai permintaan Sulaiman wasayatina lan Sulaiman iku iso nalukno pira-pira setan ditalukno kula banain khale wong sing dadi tukang bangunan ya beni kang bangun sapa kulu bana minas syayatin al abniyata ing pira-pira bangunan al-ajibata sing mengagumkan. Wa ghawasin lan Sulaiman naklukno jin-jin to setan-setan sing tukang sluruk fil bahri ing dalam segara. Yastakhri juga iso ngetokno apa ghawas al-lu'a ing mutiara. Wa akharina muqarranina fil asfar. Wa akharina lan naklukno setan-setan sing liya minggu saking setan sing akeh muqarranina ingkang den-cancang kabeh. Masdudi tegese den cancang kabeh fil aswati ing fil asfati ing dalam pira-pira cancangan ai buyuti tegese pira-pira cancangan untuk borgol kasma'u bijamina ya roba bijami aitihim kelawan ngumpulno tangan-tangan sayatin ila anaki maring guru-gurune sayatin wa kunalan nitahno ingsun menitahkan ingsun matur ingsun maring Sulaiman hada atauna hada utawi iki ku atauna iku peparing kita hadza utawi iki wa ana peparing ingsun famnun mongko ngekekno sira akti tegese ngekekno sira minusangi atok maning wong sita kang karo sira au amsik utawa ngekan sira
Manane anil etoi sanging ngekei. Cek mbok kena wong, cek ora mbok kena wong jenenge amsik biwiri hisabin. Utawi ke ngambil sikap mbok kena wong karo mbok kena wong kabeh biwiri hisabin kelan tanpa hisab. Maksudnya Sulaiman wis saiki dadi kekasihku cek ngekei wong cek ora dalam konteks tertentu kabeh iku biwiri hisabin ora ana hisab. Ela hisab berarti serana hisab mujud alika ing atas sira fidzalika ing dalam etok lan ora etok. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Wa inna lahu lan satemene kuwi Sulaiman indana mungguh kita Allah la zulfa dine ana kedekatan. Wa husna ma'abin lan apike bali. Sekabe bali Sulaiman masuk sugih ngono bojone akeh fasilitas akeh. Dia adalah orang yang awam, beliau orang yang mudah kembali. Nah kembali ya apik, maksudnya mereka kembali ini Allah. Wa husna ma'abin lan duwe bali sing apik. Takut damus dhisik apa mislu sepadane iki dawuh. Iki kula terangaken terus makna sing kula maknani wau. Mbok nggo ya kena ora ya alhamdulillah. Malah sae. Jadi makna tadi ku anggap salah kabeh utawa bener kabeh. Ya napa salah kabeh nek bener kabeh. Sing mesti bener iku Quran. Ya nak makna iku iso bener. Iso salah, sing mesti bener namung napa? Lah, tri rumono awas kena iki. Rokok yakin. Quran iku bahasa Arab. Ya Quran napa? Bahasa Arab. Bahasa Arab iku ana sing diterangno barang sing terkait kuwe. Nah sing terkait kuwe ora ngarah salah. Salah ayat 20 wasrobu ya kon mangan. Mesti kira ngarah salah. Salahnya sebelum sing pangan narkoba itu lagi napa salah. Terus ana ayat itu terkait matematika. Berarti salam yo mergo ora iso napa matematika. Nah, terus ana kesalahan mufassir iku mergo duwe versi. Awas iki sing tentang bab sekarang ngaji bulan apa? Januari. Ngaji awal 2000 bro. Sehingga aku tambah tua. Apa tambah nom? Gak umuran tambah apa kalong ya kayak gitu. Umuran tambah apa? Berarti contoh jatah swida ini selalu bro. Gak bisa tuh. Kok dimati bro? Gak misalnya kayak umuran swida berarti terus kalong bro? Berarti karet. Nah tapi hakikatnya tambah apa kalau? Gak coroknya ketemu pangeran umurnya tambah apa kalau? Nah iya, kalau ngono iku kan iso kowe seneng versi tambah versi kalong. Nak delok kowe iku ora melok duwe nyawa, berhak gak kowe duwe nyawa? Gak berhak kan? Gak berhak, mestinya dikai umur setahun, ditambahin nah. Tahun. Berarti ditambah kok dikurangi? Ditambah. Tapi nak delok wis ditulis wida, saiki wis cukup. Jagat. Berarti dikurangi. Lagi malah versi sing iki. No? Nah, problemnya di cerita Quran itu ada cerita yang disebut versi Israiliyah. Mulane makna sing kula maknani wau. Sampeyan gak setuju ya monggo, malah apik. Setuju ya monggo, tapi saya pastikan sing mesti bener iku Quran sebagai kalam Allah. Nak maknane ulama apapun alim kadang ya salah. Mergo kadung melok satu napa versi. Tapi nak makna hukum halal haram itu mesti bener. Kayak misalnya haram ini apa? Babi. Mesti ulama maknane bener. Babi itu dagingnya haram. Itu mesti bener. Ya banyak haram kan. Kira usah bantah, itu ada gini bos. Nak meningiti sebi, cangkem. Dari fitnah, benar. Rasa tak ngono. Itu cangkem elek, itu ditobat. Berkoraku hujah. Ya harusnya tak beda ini. Kolpen ini misalnya tak putung, bener apa salah? Gak jawab. Salah, bukan kurang penggawean orang. Tapi orang itu bener tak salah. Salah, orang awakmu kok komentar. Nah, kalau terus nanya. Ketika Sulaiman itu duwe jaran, utawi duwe jaran saat saya bukan, terus di sebelah sangat atas. Itu bener apa salah? Nah,
versi mufassir, versi Imam Suyuti, kalau balik malih, versi sing diikuti Imam Suyuti, iku Nabi Sulaiman itu tahu badhe perang membariskan 1000 kuda. Saking sibuke baris no nganti lali ra salat asar nganti suruh. Berhubung dene kecewa ra salat asar, terus mantele wong saleh. Barang sing dadekno mantele digo sedekah. Jadi kowe sibuk seneng hari nganti lali dhuwur terus disedekahno. Itu nak pengen diri sini. Tapi pertanyaannya gini, makna itu makna pilihan. Jadi kata tawaratul hijab maknanya sering ini suruh. Itu pilihan Imam. Tapi pilihan itu mesti benar. Mereka pertanyaannya apa betul Nabi Sulaiman sudah kena syariat sholat asar? Karena sholat seperti ini, kalau zuhur, orang asar, nang asar nanti suruh besok ini, namun syariatnya ganjil. Jadi itu mulai masalah. Mulai apa? Masalah. Sehingga akhirnya ya masalah kabeh. Nah cara ulama liya manane hatta tawar hijab ku jarane Sulaiman ku wae. Sangka ujung ini nganti ujung sana nganti ra kena didelok. Iku jenenge tawarat hijab. Jadi Sulaiman delok kok kene nganti kok kono gak ketok. Iku jenenge tawarat. Jadi ora ono hubungane salat apa? Pemilihan di. Kan padha karo ya. Nah itu problem lafaz ya, problem lafaz. Terus ulama itu yang menungso, jadi maknani Quran itu sing salah ora Quran. Nek ana salah iku ana salah maknane. Florian misalnya sering krungu. Bangun bapak kula sering cerita, kiai gagah itu sing rondok begundal. Gagah. Florian ya iskal. Oh, nak kiai priayi ku elek. Maksudnya itu zaman Belanda, zaman Belanda itu kiai priayi itu Belanda dikai masjid. Dulu niate Belanda itu mainan. Kiai dikai masjid wis seneng, gak ngevaluasi pemerintah no Belanda. Kalau mongso dikai otoritas nopo masjid. Dikai otoritas masjid, hukumi wakaf, hukumi perkawinan. Lari kiai-kiai ini saudara berontak, mereka dikai mainan apa? Kiai-kiai alim berontak. Sebab Belanda kiai-kiai alim diarani begundal. Maka kancanan wong fasek-fasek, preman-preman, sing wani ngobong senjatane Belanda. Akhirnya kiai sing alim, sing ngelawan penjajahan malah diarani begundal. Sing nurut londo diarani kiai. Jadi zaman itu begundal pria itu apa? Begundal zaman itu. Gak aku mau cerita. Terus bahasa itu diceritakno saiki kan terus kacau. Kacaunya mergono peralihan apa? Bahasa. Nah, contohnya, dasinan itu halal atau haram? Haram itu orang bisa. Mereka mantas sabda di kaum bahwa itu. Mereka dasinan itu londo. Angger dasinan berarti ngidolan, no? Londo. Senang duit itu Yahudi. Angger senang duit berarti Yahudi. Toro disik. Nah saya kira tak beda. Nabi Sulaiman itu hidup di periode yang kita tidak menangi sama sekali. Kita juga tidak tahu syariatnya sama sekali kecuali riwayat. Masalahnya kalau riwayat Kanjeng Nabi tidak ada detail. Tentu Nabi paham ayat ini, kita coba bantah. Nabi, kalau Nabi tahu betul makna ayat ini, tapi masalahnya tidak sampai ke kita. Nabi itu milih makna apa dari ayat itu, kita tidak tahu. Kita tahunya lewat versi sewis di dawuh apa ulama. Kebetulan dawuh iki versinya beda. Itu jenenge Israiliyat, apa? Israiliyat itu cerita tentang sejarah orang Israiliyat yang ada di Palestina di Syam. Tapi kita tidak tahu benarnya juga tidak tahu salahnya. Itu Nabi zaman Sugeng menghentikan, gue setuju yo karepmu, ora setuju yo karepmu. Karena tadi sudah versinya itu rumah. Contoh menang ya sing masyhur. Raden Fatah anak iso. Wong sepakat, hampir sepakat anaknya Brawijaya 5. Ini sinten? Raden Fatah atau Brawijaya 4, pokoknya anak Brawijaya. Lalu
bujune Ibrahim Jalima itu dulure misanan nek salah misanan utawa bujike surat Nampel. Kita percaya Pak. Kemarin ora tau ngaji fikih lho. Mulane yo percaya ora penting. Tapi koyo pulau tersiksa. Tak balene. Terkenal ya. Ibrahim Jalima di antara bujune iku bujike surat Nampel. Berarti putrane kan Sunan Ampel bin Ibrahim Asmarokodi bin Jumadil. Pertanyaannya, nak gue ahli fikih mesti SK. Nak ahli fikih ya ora SK. SK ini bagaimana mungkin muslimah dinikahi orang kafir? Padahal beliau Sunan Ampel itu muslimah kan nggak mungkin halal dinikahi lanang wong kafir. Nah waliane cek mungkin halal itu wong muslim nikahi wong kafir mungkin halal dengan syarat tertentu tapi kira usah jajal. Ndak andekan kowe wong alim fikih mesti SK. Lho kok iso wong muslimah dinikahi kafir. Maka mau ndak mau rungokno awas kena kuwi. Mau tidak mau kita sebagai orang alim fikih, aku nih kita sebagai katut, kita itu kita semuanya. Sing alim fikih mesti Ibrahim Jalima wis Islam, tapi akhfa Islamahu. Islam tapi menyembunyikan Islam. Karena nggak mungkin keluarga besar Sunan Ampel kemudian merelakan muslimah dinikahi orang kafir. Cek sejarah kalau bukti cek orang mesti kita mentakwil seperti itu. Akhfa Islamahu, no? Jadi kamane kalau rukun gue jangan cawe itu ayu dalu-dalu. Mesti kita takwil. Iku orang cawe itu apa diperkosa orang fasik terus diselamat. Mergo kita ora mungkin nakwil dene demenan ora mungkin. Dengan reputasi yo kesolehan yang panjang. Mau ndak mau harus kita takwil. Mergo apa nakwil bojone ketok ya bojone ora ngono. Nah, yo kita wari dadi wong alim ora nurut. Maka satu fakta sejarah harus dibaca dengan fikih. Akhirnya tenang, dua anak Sunan Ampel. Berhubung ibu muslimah turunan wali Sunan Ampel di Pondokno dulu. Kesini Raden Patah di Pondokno teng Sunan Ampel. Jadi mondok ning sana. Ketika Majapahit guncang, ambil wali Songo kan gawe kerajaan terus jadi Demak Bintoro. Mergo wis anake nopo? Raja. Ya, akhirnya kerajaan pertama Raden Patah. Pertanyaannya, ketika Ibrahim Jalima menikahi muslimah, kita harus mentakwil, kita ahli fikih harus mentakwil kalau Ibrahim Jalima itu akhfa Islam. Karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan syariat bahwa muslimah tidak boleh dinikahi orang kafir. Itu juga misalnya zaman Siliwangi nikahi siapa anaknya kiai, guru siapa yang tidak di Jawa Barat itu. Harus kita takwil zaman itu wis akhfa Islam. Nah cerita kenabian juga gitu. Sulaiman bujuni sewu, Nabi Dawud rohin satu. Gelem ra gelem kudu mbok takwil wa kana dzalika jaizan fi syariati. Gelem ra gelem kowe orang mau kafir. Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Maka semua kita pasti nulis seperti itu. Ketika cerita Sulaiman bujuni sewu atau Nabi Dawud bujuni satu, mesti dikomentari wa kana dzalika jaizan fi syariati, seperti itu zaman itu memang boleh. Tanpa mentakwil itu dan kamu baca dengan fikih sekarang, maka Sulaiman fasik. Iya tuh atau ngaji fikih mazhab Syafi'i. Mau maksimal apa tuh dene rabi 100. Sekarang nabi dene. Selain gue ya iri, jadi itu semangat. Nah itu termasuk zallatul mufassirin, potensi mufassir kepleset itu di bab-bab seperti itu. Maka dibutuhkan penafsiran yang tadi mau misalnya Mustafa naruhkan ucap mungkin beli Mustafa gue cara cawe itu ayu jam 2 bengi dini hari yang perapatan yang pertolak kemungkinan itu kemungkinan pertama saya paling gampang tentu itu ponakane mahram tapi orang mirip pamane terus dia wayu rosi pamane kok tentu kita harus mentakwil kemungkinannya itu keluarganya halal kan berarti karena apa? Mahram. Istri jelas gak, misalnya percaya kalau anti kak, maksudnya kemungkinan kedua dia menjaga fitnah yang lebih besar. Bocah itu nak ketika Mustafa mulai diperkosa.
Sebab itu seorang soleh harus menyelamatkan. Mustafa dioperasi penyelamatan. Masalah itu ratus kue orang nak wel apa? Kira-kira kue. Nak wel Mustafa di mana kan kamu? Nak wel bojone kita roh bojone rai. Nak wel ponakane kene roh ponakane rai. Satu-satunya takwil adalah operasi no. Meskipun negatif ya disahkan sujud. Sebenarnya Ustaz juga manusia. Nah, kita harus menambahkan itu, menambahkan bahwa itu mesti halal dengan tahmilan. Tahmilan itu dipaksa. Tahmilan itu penting. Sehingga supaya orang itu ijtinab an mawadi itu hal. Cara istilah Kanjeng Nabi, orang itu harus jauh dari hal yang dipersangkakan. Nah, saiki Sulaiman garwane 1000, Nabi Daud 100. Kita harus nambahi kalimat wa kana dzalika jaizan fi syariatin. Memang zaman itu tanpa itu kamu bingung kan? Lho piye to jare syariate Allah itu bojo maksimal 4. Kok Nabi bojone 100? Wah, gak bener. Lho, syariate Allah sing mbok omongno kuwe iku syariat versi era Nabi Muhammad kanggo umat. Kanjeng Nabi Mbak garwane 9, Sulaiman garwane 100. Maka kita harus detail. Syariat zaman Sulaiman boleh 100, era Nabi Muhammad umatnya hanya maksimal 4. Harus begitu. Sama kalau ada cerita Brawijaya 5 menikahi keluarganya Sunan Ampel, maka kalau dia nikah betul dan yang dinikahi keluarganya Sunan Ampel harus kita takwil apa? Dia akhfa Islam, dia sudah Islam tapi nggak diperlihatkan karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan pernikahan itu. Paham ya? Karena kita tidak pernah membolehkan nikahul kafir kepada nama muslim. Tapi karena agak ngalim fikih, orang cerita itu yura iskal, biasa wae, biasa, gak reaksi bobo. Nah saya ini masalah kayak wong ngalim fikih, jadi ceritanya udah tenang. Di Brawijaya nikah keluarganya Sunan Ampel. Masalahnya opo? Jenenge rojo nikah. Amit. Ngono yo keturunan kaji gaene kok goblok ora karuan. Wong nek goblok ku sing ketara goblok dadi jelas, so. Nah, saulang lagi ya. Masalahnya dalam cerita-cerita Israiliyat, kalau kamu milih salah satu, itu menafikan yang lain. Yang lain, misalnya Nabi Ayub, cara keyakinan Nabi Ayub budi kental, enggak jawab ya. Umumnya kiai tak pidato, nanti Nabi Ayub budi kan sampai dikukur berapa? Kreweng. Pertanyaannya, kreweng kok di? Caranya kreweng pecahan genteng yang Arab Rano. Itu semuanya kita bodoh nih. Nabi Ayub budi kan, sampai budi kan. Nomor harus nambahin. Nabi Ayub setan, nabi sholat setan dicoplok, mau bersolat dibalik. Kalau orang penggawean tapi, orang penggawean. Nah, kalau balik ini malah, selalu ada Israiliyat, satu komunitas yang kita sudah tidak menangi. Maka takwilannya ya sudah seperti itu. Kayak cerita Kiai Begundal itu, bisa ibu Begundal itu. Cap-capane londo nih kiai yang melakukan apa? Perjuangan. Nah, sing kiai zaman itu sing gelem kerjasama nggak londo. Dikai mainan masjid. Ben ora pola, iku kaya wong ra seneng kanjeng Nabi, ambek wong munafik, wong kafir dikai mainan. Masjid jenenge masjid apa? Dira, wong aleno berhak. Sekunane kuno ya. Kayak mau cerita. Tentu terus era modern itu udah ada. Lah kowe iso gak nganalisis wong dhisik dengan analisis hukum yang sekarang. Kan ora iso. Tugale kok ngene to. Sarungan itu simbol wong saleh tau nganggur sing saleh jawab. Wong saleh kok kene komunitas daerah santri sing sarung dienggo salat. Nak kowe ning daerah sing sarung dienggo nyolong ayam. Ambek dienggo wong kalah judi. Terus kemulan ning gerdhe. Itu simbol kesolehan atau simbol kefasikan. Sama nak delok India keling ning TV. Iku nak do golek ular kobra sarungan to. Udah aja jawab. Sarungan. Lah akhirnya terus takok. Cung sarungan cung ben kok wong saleh. Diomongno ning India. Saleh ning ndi lho.
Kira-kira seperti itu, analogi sosialnya seperti itu. Jadi karena sesuatu ini nggak konsisten. Sarungan di daerah lain syiarus sholihin, di daerah yang lain syiarul fasiqin. Kita tidak pernah tahu. Ya, jadi semua itu pengiran kersane ke dunia, mulanya dibutuhkan analisis. Tapi masalahnya buat analisis supaya opo, itu kue ramenangi ya kan itu, era itu kue ramenangi. Waktu balengnya aku menangi kecil, jenenge guru mesti keren. Eleng sama kecil ini, sekolah SD. Kuku dua kuku iku guru ngaji ku mesti gowo bejane nanti ono guru ngaji nang daerah kula iku lali nak lampune iku teplok ngamu ikine dijungkang kok kabeh untung dia ini ramati muridnya matur nuwun ngaji kok lampu tuh kok dijungkang lho murid-muridnya kok rukun-rukun manglong lari sejot kok bang kabeh sak musala jare murid itu untung dia ini murid sange mantul nah terus ono cerita ngene cah saiki mbok cerita dhisik teng ngaku ngaji lampune golek terus ngobong kabeh jare cah saiki lampu golek pikirannya kan listrik lampu golek terus kobong hubungannya opo tapi cerita kok dhisik ora itu ono lampu plek ono menyala tanah kan gak sambung dong ya. Nah, misalnya kita cerita sama hadis saya. Sulaiman itu dua ali-ali. Mitosnya kerajaan itu terserah ali-ali. Nah, ini mulai berkeluarnya. Wes, ini itu dua bojo wali. Tapi bojo wali itu kurang ajar menang-menang ternyata masih penyembah. Karena bojo itu penyembah berhala tentu tersentuh oleh jin. Pas akhirnya Sulaiman disimpan yang bojo yang penyembah berhala itu jin ibu-ibu mimba jadi Nabi Sulaiman terus nilai ali-ali itu akhirnya semua mendo jadi Sulaiman jadi ruhinan anggota kakek itu terus jadi ukuan kok Nabi Sulaiman dengan keberangan mesti tapi itu ukuan akhirnya mimpin jadi rojo Sulaiman asli teko aku sing Sulaiman gendeng wong pengaku Sulaiman sampai dikomentari gendeng Nabi Sulaiman dari riwayat nah Kue wong modern itu iskal gak ono kerajaan kok nasibnya ditentokno ning ali-ali. Nah, ali-ali iku dadi raja nak ora. Kowe percaya to? Milah percaya to milah ora kowe kuwi ora apa biasa. Ayo milah percaya to ora? Milah percaya to ora boleh. Anak kowe milih percaya iku goblokmu nang kene. Kabeh nabi iku dijogo setan ora iso mindo-mindo. Berarti kowe nganggep Sulaiman iku iso dipalsukan. Jin to sih. Iku ora ono trene. Dadi di antara maksume nabi iku ora oleh ana setan iku. Nah. Mergo kok iso bayang lho iku nak mimpi-mimpi wae kelon barang piye. Sehingga terus cerita itu dilawan oleh ulama ahli sunnah yang bagian formalistik. Jadi cerita itu nggak boleh beredar. Mereka bayang nabi iso di hindari, maksudnya nabi iso dipal. Tapi saya cerita nopo Imam Suyuti kadung percaya memang tahu terjadi neng era itu. Ditambahin neng era. Soal nabi sing ra iso dipalsukan mau Nabi Muhammad zaman itu iso. Baru saya itu ono zaman-zamanan. Terus akhirnya ada dua kubu. Nah pertanyaannya, lah ali-ali ngono iku tenan to ora? Ono sing darani tenan terus keterusan nanti saya udah boleh akeh. Nah saya ini pertanyaannya ketika Bakul menyakit Sulaiman, iku meyakini wakil Sulaiman tenan apa ngundang nergo? Saya pertanyaannya. Jawab. Mudah nergo. Berarti Bakul dhewe yakin to ora? Sing tuku ketika tuku mergo 1 juta iku yakin to ora? Ya kan delok sing tuku nak sing tuku wong kere duwe mok 2000 kok maksa 1 juta berarti yakin tenan. Tapi nak duwe 1 miliar, aduh 1 juta coba-coba kan. Dong tak maksudnya. Karena nak duwe mok 2000 rupiah kok tuku 1 juta berarti dramatis. Dramatis berarti digerakkan oleh satu keyakinan, nah ikut tenang, malah direwangi tuku 1 juta. Tapi nak wong duwe 1 miliar buat duit 1 juta, niatnya iso main mbok tenan orang 1 juta wae. Nggih mboten. Jadi wong sisinya banyak. Padha-padha tuku.
Nah masalahnya kita disuruh baca sejarah yang sudah kelewat. Makanya interpretasinya beda. Makanya cerita-cerita Israiliyat itu dari Kanjeng Nabi zaman Sugeng la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Yo jogorokno, yo jomuni, yo jomuni. Karena zaman Nabi itu cerita itu sudah beredar. Karena zaman Nabi Sugeng wis ana tokoh-tokoh sing menceritakan itu. Paham ya? Terus Imam Suyuti maknani nganggo versi sing beliau meyakini versi itu. Tapi misalnya ulama liya kok maknani langsung beda mulai karep. Napa beda mulai karep. Jadi ulama liya maknani ngene. Wis tak baleni aku makna ulama liya. Kowe makna loro ora apa-apa malah ketok ngalimi. Malah keren no. Kemungkinane loro ketok ngalimi atau ketok bingunge. Jadi wa alqaina ala kursihi jasadan atau ulama yang ini Sulaiman itu tak uji dan dia menjadi lunglai di kerajaannya sendiri. Yaitu Sulaiman kepengen jima bojone wis pokoke rumakno wae kowe percaya ora pokoke Sulaiman kepengen jima bojone semalam itu kepengen jima 90. Ya. Wa fi riwayatin mi'atim ra'atin. Jadi malam itu juga mungkin hubungan suami istri gitu dengan orang seriwat 100 utawa 90 ana sing kumpul orang langsung 1000 sofa sembrono. Enak wae kepengen 1000. Tak waca ya. La atu fanalaila ala tisina imro'atan. Tisina 90 ta, Sur? 90. Wakila alami ati imro'atin. 1. Ora rencana jima ya 100 wis kakean kalau bisa. Karena dia lupa tidak melaporkan insya Allah, akhirnya perempuan tadi melahirkan anak separuh, no singkuron, dia ini disalahkan pengeran, mereka ramuni insya Allah. Akhirnya ono bayi sita wae gak kebenaran, lunglai berhubung bayi ini rojo didakok kursi singgasana. Itu yang dimaksud wa al-qaina ala kursiyi jasad. Jadi beda ada, sengke mau jasad itu adalah jilmaan jin yang menjelma jadi Sulaiman. Sehingga anaknya Sulaiman yang tidak berposisi benar atau bertubuh normal. Quran ini tetap salah. Wong Quran itu ngendikan ketika menggambarkan hakikat. Masalahnya kita harus ora syahidul kisah, tidak saksi sejarah. Jadi waktu kali ini misalnya kan cerita di pondok itu buwan nak maca rapi, kena casa iki maca rapi celana jin kawasan milenial. Wah kacau. Terus barang gua bar di Ponegoro ngono, terus di Ponegoro delok kok aku dadi ngene. Gara-gara ini diceritakan di Ponegoro lu ganteng berpenampilan rapi. Sokan saling Mustafa mati terus viral. Mustafa sing ora Gus Baru wong iki. Wah, gua baru, wong itu mesti baru. Wah, gua baru jalanan jin suar-suar. Nawai jis. Orang itu gak Mustafa, Mustaq. Oh. Nah itu kan, itu memang problem sejarah. Ditulis oleh orang yang di ruang dan waktu yang berbeda. Maka kemungkinan sejarah salah untuk hal-hal seperti itu tidak. Untuk hal yang seperti itu. Makanya ulama itu detail sekali kalau nulis sejarah. Karena terutama yang menyangkut Nabi Muhammad SAW, karena nggak ingin kita salah, karena sampai detail. Nah itu salah pedang-pedang. Gimana ya? Jadi, gue saya yakin enggak nak Sulaiman dua aktif, sing bisa mengendalikan kerajaan. Jadi ulama sing pro masa lalu, ya mungkin zaman itu banyak Allah dua sunnah, kadang kekuasaan itu dititipkan di satu benda rupanya hati. Tapi di era yang atik ini dianggap syirik, kafir, wah semua mungkin. Kita milih sini gak mungkin apa mungkin. Wes keliwat, masalahnya wes keliwat, dicek nih dia wes keliwat. Wes. Tapi nak gue darani akik ngono iku nganti kafir, itu berlebihan. Kok piye-piye? Allah itu kadang menitipkan kekuatan di salah satu benda. Mulane nak darani yo aja nganti kafir, kurang penggawean to, pokoke darani kafir. Mergo Khalid bin Walid piyambak niku perang Futuhat Syam. Menapa Futuhat apa? Syam dene malah buka. Syam niku PD iku mergo ketune ngono
rambutnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yo yakin selagi aku cek nganggo iku ora bakal kalah. Kabudut ini itu sausé iku dicopot. Yo semua kersane pengen. Jadi ngimani makhluk yo ora oleh. Tapi nganggep makhluk ora ono gunane iku yo ora oleh. Mane kecelakaan saya Torben Al-Budi, kecelakaan itu rasa betul nanti. Nah ono wong mari mergo ngombe jubahe Uwais Al-Qarni diperes terus diombe mari. Nah juga malah mati kan. Jadi Nabi itu kan dijubah sing diadekne Uwais Al-Qarni terus digobat, ana wong diperes. Diarani sirik. Mergo percaya memang. Tapi orang yang sama nak ngombe budrek misalnya, kenapa kok mari? Mergo baru ngombe budrek. Terus bedanya apa? Yang satu radarani sirik, padahal isnadul fi'li ila budrek. Sing sitok darani rada sirik, mergo isnadul mari sampai perasaan. Daripada paradok ini, kita sudah muni kafir, sudah muni orang, bohong, karep-karep. Karena ini sudah wilayah sensitif, wilayah apa? Kalau semua isnadul fi'li ilal khalqi itu kafir, semua orang kok bermangan ya? Bermangan, terus dia marah. Itu berloro, ya loro, saya kisah mari. Kenapa kok mari? Bertaubat non dokter. Itu kira-kira jadi kafir lah kalimat itu. Wong isnad non mari, neng. Padahal al-fa'ilul hakikat itu namun Allah Subhanahu. Maka kata ulama-ulama ahli sunnah dibutuhkan analisis majas dan hakikat. Setiap wong mukmin yang mengisnatkan sesuatu pada selain Allah itu dianggap majas. Artinya majas ora usah mbok arani kafir, tapi ditahmilno makna adat. Makna napa? Adat. Adate wong berutat iku mari, adate wong budrek iku mari. Adate wong duwe simpenan iku percaya. Tapi ojo geman wong mukmin mbok takwil kafir. Wong mukmin tetap meyakini kekuatan tertinggi namun ning Allah Subhanahu wa taala. Wes ayo semua. Saiki nak tol. Ya inna wa qad ta'alakum tolu tanah. Tol itu ojo. Perang ambek jaluk. Perang ambek kelompok aja. Gak pede. Mungkin ini manusia. Barang gak pede, ono nabi di zaman itu tukang nyangoni nak wong perang. Sojo kalau nabi, awas ya nyangoni ya nyangoni, tapi sudah gak duit. Disangoni apa? Inna ayata mulkihi ayatiyakum mutabir fi sakinatum mirrobikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmilul. Iku wong sing dinobatno dadi panglima perang, iku mesti duwe kota. Kota itu sunduk. Sing ning kota iku ada beberapa peninggalan Nabi Musa dan Nabi. Artinya Nabi itu yang menungso. Perang iku nak duwe khazanah iku koyo iki. Iku koyo Nabi Musa. Nabi Musa percaya tongkat atau percaya pengiran? Pengiran. Tapi pertanyaannya, cara kue jadi ustad, sing nyeblak Nabi Musa, misalnya kue jadi ustad, sing digo nyeblak Nabi Musa laut merah sampai kering sat, itu sebelah berapa? Misalnya kita tak tahu, betongkat sirip berapa? Ya di sebelah berapa? Tongkat. Terus diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning bar kafir. Mereka meyakini kekuatan ning makhluk. Terus kowe sok tauhid diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning apa? Namung ning Allah Subhanahu wa taala. Wae. Lah Nabi Musa gowo apa? Gowo tongkat. Di sebelah apa? Akhirnya ikut muter-muter. Kekuatannya itu Allah, tapi dilibat nonton kan. Pertanyaan, orang satu kan orang iso. Ya iso, tapi pas semua harus tuh. Aku bulat kan. Ya iya, sebenarnya ini rasa sebuah bakal. Terus kayak anu tak. Wong mukmin iku imane namung kalian Allah Subhanahu wa taala.
Cuma Allah duwe adat nak nyelesaikno makhluk itu biasane Allah duwe adat diselesaikan dengan cara sing makhluk juga. Termasuk Nabi Sulaiman atau Nabi Musa ngadepi banyu diselesaikan betung. Tapi tetap aja tongkat itu musakhar diatur kalian Allah Subhanahu. Iku ngono tenan nek jadi ahli sunnah apa wal jamaah. Jadi ahli sunnah jamaah itu ora tau meyakini kekuatan kecuali namun saking Allah. Cuma Allah gak ada adat mempunyai sunnah sesuatu diriwatkan makhluk. Kayak ini. Gus Bae iso ngaji mergo lampune padha. Sing madani kita apa ya lampu. Hakikatnya ya Allah. Apa artinya lampu padang nek dicek? Kan gak ada artinya. Berarti sing mari delok lampu utama. Iso delok. Iso delok mripatmu normal nak peteng. Tapi misalnya kowe yakin ngono ora dadi wali. Wong nyatane Allah iso gawe wali peteng-peteng iso delok. Ya iso tenan wali. Mari kita tau dadi wali dadi. Mulai wong kudu tau dadi wali orang jam lah. Pokoke tahu ngerti nak dunia itu iso diatur Allah tanpa aturan hukum napa? Ada. Jadi cara kowe dadi wali, ditakoki ngene ora iso jawab. Tapi justru iku dadi wali. Engko jajal ngono ning kamar jajal. Ya. Iki apa jenenge? Mus. Bukan orang iki jenenge apa? Jam. Terus kowe misale wali, ya mokal-mokal sithik misale kowe wali. Mus. Jam ini sudah jadi pitik orang. Jam ini sudah jadi ayam apa enggak? Mesti kayak jawab. Loh, berkewali loh. Jam ini bisa jadi ayam enggak? Mesti dijawab enggak. Itu berdasar hukum adat atau berdasar hukum hakikat? Adat. Karena kalau kamu bilang itu berdasar hukum hakikat, zaman rungono ayam, rungono telur. Allah nggawe ayam pertama itu kira-kira materi ini kok ayam apa kok lemah? Kira-kira ayam pertama. Oh ya. Gara-gara ayam berjuta-juta ayam lah materi ini kok telur ke darani ini. Syaratnya ayam harus dari. Tapi misalnya kowe ketemu Allah, bocah kok goblok ora karuan. Aku itu pangeran. Terus ayam pertama tak gawe kok apa? Kalau bersyarat harus mesti kayak gini. Ini kok Gusti jenengan bikin telur dulu. Dari bikin. Mesti awak takok meneh. Lalu telur pertama nak gawe kok opo? Bahaya. Kacau. Lah wali ku wong sing cara berpikir wis ngono. Pokoke bayangno ketemu Allah ning kawitane kejadian. Yaiku Nabi Adam iku tanpa bapak, tanpa ibu, kok lemah. Berarti lemah itu bisa didadekno Allah. Jadi wetasem yo kok lemah, jadi ayam yo lemah, dinosaurus kok lemah, termasuk Ruhin Mustafa ya sama. Ya angel jadi wali. Mereka cara berpikir wali gitu, cara berpikir wali. Ini telur, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Ini apa? Batu, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Masa telur sama batu sama? Ya sama dong. Telur ketika jadi ayam juga tidak punya kemampuan sendiri untuk jadi ayam. Yang menjadikan ayam adalah kemampuan Allah. Telur ya gak punya ikhtiar, mungkin dia goblok kira karuan. Mungkin dia ada kemampuan untuk menjadi ayam. Lalu bedanya ayam dengan telur apa? Cara wali apa bedanya? Mereka hanya takluk ke kudroy. Lu kira rasanya jadi wali? Mulanya Nabi Isa kan sandure wali Nabi. Dolanan lempung lemah. Paham? Dimpol-pol ini. Ayo Isa, dadekno bentuk manuk. Dadekno. Ayo sepul sama terus miber. Ya disepul ya miber. Cara sing dadi Nabi Isa kowe tenane Gusti. Lah iku kowe ora kira iso dadi wali. Mergo aku mungkin mergo iso. Ya ora kok perkara sombong, aku iku ora logikane wali iku ora. Kowe logikane ora. Wis akeh wiridan terus gak angar dadi wali. Aku tekem urung dong. Lah Nabi ku wong sing roh. Ya tapi ini, tapi kalau terus niru jadi mana usah orang-orang kena takoki wong telur iso apa dadi ayam. Nak watu kena nunduk kowe. Dari kamu mel. Nabi Isa itu mukjizate kok lemah, diuntel-untel, menawa wis dibentuk bentuk apa? Manuk. Ya, ini
Terus kaya ati toiri terus fa anfuhu fihi fa yakunu tayram bi idznillah. Ana sing ngomong fa yakunu tayram bi idzni. Soalnya ana dua ayat yang perdas. Nabi Isa itu nabi tenan. Jadi ketika iku cung gawe manuk iki. Nggih Gusti. Lho lemah jupuk gawe manuk. Ini juga lemah san. Bentuk manuk. Sepul ben nyupur. Nabi Isa enggak takok blas. Tenang Gusti, manuk kok sangka lemah. Nah, wali ora ana bedane. Mulane nak Imam Nawawi ketika ape salat ning Ka'bah, ya salat ae ning Damaskus. Damaskus Mekah penerbangan 2 jam 4 pesawat. Imam Nawawi kepengin salat ning Mekah santai. Ngarang kitab. Coba tak salat sih. Muni ape salat ku silang, muridé kalah. Terus nang Mekah. Suatu saat muridé mangkal terus malah ngarang, dene ngarang kitab dina delok. Terus malah nang Mekah. Kowe roh wong para pangeran, bumi ku katoyil wasit dadi sak pijakan. Muridnya bingung di rumah jenengan pokoknya roh. Karena tadi mereka itu alal khilqatil ula, menyaksikan kudratnya Allah sebelum dipaksa oleh hukum adat yang dilihat. Itu tadi Nabi Isa, kowe darani manuk mesti kok telur mergo berlama-lama sing jenenge manuk kok. Pertanyaannya lalu manuk pertama dari apa? Maksudnya kira rata-rata jadi wali mau ben duwe logika, nah kita jadi wali kita mukhal. Maksudnya wali amatir ya cukup lah. Nah Nabi itu diajari ansaha awalan apa? Mulai ketika logika itu wajib tak terang no. Nah orang aku rada jadi kiai, rada jadi wali, rada jadi ulama, wajib orang. Mulai ketika kowe terjebak pikiran adat, kowe iso dadi kafir, iku mau. Wong kafir ketika wong sebenarnya jadi lemah bisa jadi manusia lagi. Wong kafir bantai piye? Masa aidza mitna wa kunna turaban wa idzaman aina lama pusun. Masa kita sudah jadi tanah jadi manusia lagi? Mohal jenenge manusia pasti dari sperma dari mana? Jawabnya Allah piye? Lah anak manusia kok tanah mohal lalu manusia pertama kok apa? Jawabnya dari tanah. Berarti wong tetep kudu eling nak manusia iso digawe sapa? Tanah. Senajan yang kita saksikan sekarang lewat sperma. Jadi logika ini harus kita jaga. Contoh singgung maksud. Mulai sekali-kali yang ngumpul-ngumpul lemah, terus yakin dan bisa enggak tak kok rumah sakit jiwa. Tahu kan ngomong. Tapi syaratnya Nabi kudu iso ngono. Artinya iso Nabi Isa. Cek gawe lemah, itu belum. Gawe manuk cung, gawe, nggih Gusti. Sebul dong, sebul. Orang kok takok napa saged? Karena Nabi Isa menyaksikan kudrat Allah Ta'ala tanpa cakapan, tanpa perangkat, tanpa asbab. Jadi itu juga yang tentu min sayyidihim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu sempantai. Wong dene ngerti, saiki ngene iki. Kanjeng Nabi bar perang Khandaq, perang Ahzab, dijak Jabir. Wedhus mau cilik jare kanjeng Nabi, engko sing entas aku. Ya mau ngendikan ini tok ambek kendile. Ya kowe kudu cukup kanggo sahabatku kabeh sing kelaparan ning Khandaq. Ya cukup. Mergo pikirane kanjeng Nabi sederhana. Wedhus iku ana ta ora? Kambing ada apa enggak ada? Adanya dari tidak. Berarti Allah gawe kambing itu tetap dari ada menjadi. Kalau Allah direputasi dari ada menjadi tidak ada, berarti kambing-kambing tambahan, daging-daging tambahan, Allah membutuhkan pun. Nabi ya beda wae. Ayo mangan kabeh mesti cukup, ya cukup tenan. Nabi takoki, kok iso? Ya mergo apa puasa wis santai. Nah, kowe tetep pikir, carane cukupi ya wong sampe Nabi. Lha iku sing mari kira wae. Jadi bedane Nabi wali terus itu orang yang berpikir alal khilqatin ula, alal khilqatin. Mergo nek terjebak asbab suwe-suwe ya melok iskal kaya iskale wong kafir, wong wis dadi lemah. Jadi urip men. Tapi dia nak ganggu logika al-khilqatul ula. Wong pertama nyatane digawe saka materi. Lah pikiran iki kudu kita tanamkan senajan ora sampe praktek. Mane Allah nak nyindir manusa piye? Al ata alal insani fi minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyad nabtalihi faja'alnahu sami'am. Nak manusa iku eling sangka mani, tapi ya kudu fair. Dene kudu eling nak asal usule ta.
Artinya ketika Adam wa asli ana sangka tanah, berarti tanah jadi materi manusia sah. Berarti kebangkitan manusia sangka kubur sah. Buktinya Nabi Adam wujud secara real. Dong ini. Lah saiki makhluk sing bernyawa asal usulnya sangka bahan sing bernyawa apa ndak? Tidak, yaitu Adam sangka tanah tidak bernyawa. Lah berhubung wis lali kudrohe Allah seperti ini, Allah menampakkan lagi era Nabi Isa, yaitu melumpel tanah disebut jadi manuk. Yo terbang yo iso mencuri. Menolak. Bukan aku betul barang. Iki dong yo. Jadi kita latih tauhid sekarang. Nah, kowe wis utek ngono, iku wiridan sithik iso dadi wali, tapi nek genane ra iso. Mane nabi-nabi ku wis tenan sak tenang-tenang. Kok Nabi Sulaiman wis man, kowe tak kei iku kendaraan sing hebat. Sak kedepan kowe tok Mekah ke India. Nggih, kayak angin. Ya santai wae. Nabi Ibrahim pas sampai diobong yang santai. Memangnya api bisa apa? Bareng diobong ya ora kopong tenan, ya santai wae. Dene yo santai wae. Mergo api itu ora duwe ikhtiar. Coba api itu punya keinginan membakar apa enggak? Enggak kan? Kalau dia ada punya keinginan membakar, kenapa harus membakar? Lalu sifat membakar itu ada yang menciptakan apa api menciptakan dirinya sendiri? Nah, tentu yang menciptakan ini yang mengendalikan, yaitu Allah Subhanahu. Tapi tentu iman seperti ini semua iman wae rasa bojor ini lebu geni. Dia mati tenang. Selain mati tenang, malaikat ngukumi ya kerja tenang. Nah, tapi kalau misalnya puan tak niru Nabi Ibrahim, mesti dijenggung ke malaikat. Kok niru Nabi Ibrahim, niru wali ora iso kok niru Nabi. Tapi tadi kula niku nak mboten terangno niki kuwatir kula nanti Islam itu hilang. Perkarane wong janggal be Islam koyo janggali wong kafir zaman kanjeng Nabi. Iku janggal aidamitna wa kunna turaba wa idaman aina. Mane Allah nak balas kul yuhyiha alladzi anshaha awwalan. Kalau Allah bisa bikin manusia awalnya dari tanah dan tidak ada materi kecuali saat itu ya tanah. Nyatanya dari tanah Adam menjadi darah, daging dan bernyawa. Materinya tanah. Berarti nanti Allah mampu lagi dan selalu mampu bikin manusia yang sudah jadi tanah menjadi manusia. Dong ya. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan Makanya ketika wong Yahudi orang manusia kok tanpa bapak. Ketika mereka janggal Nabi Isa, jawab pikiran dia, inna masalah Isa inta wahi kamasali Adam. Kau nak nganggep Isa itu mokal mergo tanpa bapak, harusnya Adam kamu anggap lebih mokal mergo tanpa bapak. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan apa? Itu sing jogo iman. Ya napa sing jogo? Sing jogo iman. Dan Allah sering ngelekno kowe nak berpikir alal khilqatil ula. Mane wong saleh iku seneng. Jadi wong saleh iku seneng. Saiki zaman melarat iki iso seneng. Zaman kowe cilik ning kampung ra dipopo dolanan air yo seneng. Dolanan ekran yo seneng. Bareng wis tuwa nak ra duwe akeh iso seneng. Wah jenenge urip nak ra duwe iso seneng. Kowe kok gak eling zaman kowe kere mancing di dini kali yo seneng ra kaya. Ben kowe eling nak seneng ku syaraté ra kudu duwe. Tapi nek aku mbok praktekno wis dhe anak bojo ben mancing. Ya dia mau ngakeh. Tapi nak kowe darani seneng harus di duwe ya keliru. Kita pernah berpuluh-puluh tahun seneng tanpa. Tapi ora usah praktekno. Praktekno ya mau ngakeh. Lah anak bojo kok amen apa? Itu tugasnya ulama, ulama itu wong sing parek pangeran. Mergo ya angel dadi ulama kan tadi. Kowe nyimak nganalisis Nabi Sulaiman dengan perangkat syariat sing wis ditanamno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane setiap cerita Nabi dulu harus ditambahi wa kana dzalika jaizan fi syariati. Ngene apa? Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Memang saat itu punya istri 100 dibo. Nabi Sulaiman malah kan. Tapi nasi dikumpuli rencananya mungkin. Tak, ya cukup waktu neng semua. Oh, trauma bucu rapati ibu dari itu malah bayangan macam-macam. Apa sih? Trauma ini di. Ya jelas ya. Nggih, mengerti ya.
Jadi kan jadi Nabi Isa be, sa gawe manuk. Kok tanah, nggih, apa? Nggih. Terus umpel-umpel bentuk manuk, nggih, sebul ben terbang, nggih. Karena Nabi Isa itu roh tenan, manuk sing saiki terbang iso terbang ora krana kekuasaane manuk, mergo kudrahe Allah. Lah nek mergo kudrahe Allah berarti manuk tenan mek lemah ono bedane to ora dalam kudrahe Allah. Mboten enten. Ane Nabi. Jadi kira-kira ngene, Nabi Isa iku gusah manuk ben miber ya yakin, waktu digusah ben miber ya yakin. Asal sing ngutus Allah. Jadi santai, faan fuhu fiha pun utarabi. Wa ubrul akmah hawat asoro lebih. Iku orang wong buta. Saya ingin ya, wong sing ora buta iso delok mergo kudrohe apa mergo apa mripat duwe kudro. Mergo kudro. Sing lagi delok ya saiki. Iso delok mergo kudrohe apa mergo apa kemampuan mripate. Mergo kudrohe. Lah nek muga kudrohe apa Nabi Isa diparan. Iku lho tangga ono sing picek sebul ben delok. Nggih Gusti itu sebul. Nek kowe kan gak tenane Gusti. Lah mari muni tenane Gusti mari. Tapi ojo tiru, siji ke yo ora nabi, nomor loro gak wali. Terus apa yo ora minat kowe di keramat muni. Angel teman rang ngono. Tapi tetap iman ini dijaga. Tapi rasa dipraktekno malah ora ana bukti ini malah kok. Buktinya apa? Buktinya saya tidak bisa. Bar ukuran saya. Nah, kowe iso bombe suke ora kesampaian. Nah, kowe ora kasil ora usah mujizat, barang sing sepele wae gak hasil. Mun terusna. Wakturan ini kau sirah dan engkau Allah insyaallah Ayub. Isnada nargane donga sapa Ayub proboe perkarane Ayub. Oleh donga ini ani. Ane telan sak temne ingsun masa iku kepon ingsun apa setan. Oleh gepok utawa melukai aku binus bin kelan repot modurin tegese barang sing bahaya. Wada binan barang sing nyiksa alamin tegese sing larang. Wanusi balan jenis bantopo dari kamu kono kabeh ila setan maring setan. Wa ingkana senajan tono wala saudara perkara bulu saben asa kumina wa maring saking apa. Mergo tak adiban krana gawe tata krama maku setan. Maksude Nabi Dawud diistilahno duwe penyakit ngono iku gara-gara ulae padahal hakikate wa ingkanat al asya'u kulluha minallah. Simun hakikatnya semua sesuatu tentu kersane Allah. Tapi menisbatkan keburukan pada Allah itu kurang maka diistilahkan anni masaniyas syai'.